billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Utawi sakeh puji kepada Allah pangerani ngalem kabeh. Kang senantiasa tulung maring kasih kawas asih ingkang ora ing dunya dadanan luput sami kinun baksana yaiku ratu ingkang ngayir kang asih ing akhirat sesama puning ngamuja nyawang widi utawi kila sawenyi kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kelawanipun kang kakajus Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa yang muncul hingga bakti yang sukma dan kaliwani sakeh para wali ing mangsa jaman ika pira-pira sakeh para wali kang ngagung mereka sadaya ingkang ampek kabeh kelawan ingkang sampun kinaido dening yawang widi saking model dengan jaman ikam mangkani sunaninda saking kita mulaksatul mafakhir karena rica takutub rabbani wal arifin samadani Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Jaretani Abdul Qadir Jailani kalau nanya tegakan mereka mainani dalam zaman iku sakeh para wali kalau pira-pira kita iku cerita ingkang manfaat kang nyaga sakala kotan yati lan nyaga doilah lan nabrekakan maring beci kerombakakan maring apa maka sunnah setengah ceritanya Gusti Allah Qadir Jailani nangge kang gara putra Musa Rama Musa pangka putra dari Musa punika kasih deni handa Gus ika wali Abiyatullah kepana kasono dening yaya kasih dening Musa mama kasono dening daun ingkang wadal kaburane Musa kekasih Musa iku kafur